jenengan kok ngelamun mawon? Ora apa-apa, Rin. Aku mau mikirnya omahe. Mikirnya kula, Mbah. Wonten apa, Mbah, kok mikirnya kula? Ora apa-apa, Rin. Kamu ki wis gede, soalnya kudu mikirnya masa depan. Kula pengen kuliah, Mbah. Kula pengen dados guru. Aku paham, Rin, maksudmu. Cuma kamu ya kudu ngerti. Dan yang ngerti ya ngel, ora mung penak itu. Kula pengen siap, Mbah. Kula bakal nyambut damel. Wah, kowe lagi nyapa? Woi, anu lho, iki nyembreti tebon karo Bayu, ki lho wonge. Rin, wis hari nyembreti ya. Tak ndelok sik engko lek wis iso tak jajal. Kowe nyapa lho? Kok demen-demen kerja ndek sawah? Iki wis pekerjaanku, Rin. Aku seneng ngasile pangan kanggo wong akeh. Iya, meski aku kesel tapi dulu hasil panenku ya marem rasane. Aku pengen wah iso dadi kaya awakmu sing berguna nggih wong liya. Kowe pasti bisa, Rin. Kowe kan wong sregep karo wong pinter toh. Kamu wis mikir ora arep ndang. Kula pengen kuliah teng Jogja, Mbah. Jogja. Jogja iki ora ya kota gede. Diuripe iki ya mesine gede lho, Rin. Tapi yang minat seragam insya Allah mesti bisa info yang udah jadi dokter aku bisa dokter. Kula bakal nyambut damel sambil kali kuliah Pak Tom. Aku bakal bantu kowe, Rin. Aku bakal gawe duit sampai bulan. Otak mau itu langsung seperti kowe itu siswa. Matur suwun sanget nggih, Mbah. Tani sedanten. Kula janji bakal nggayuh impian kula. Kula pamit riyen nggih, Mbah. Iya, Rin, sing hati-hati ning kono. Semangat ya, Rin. Aku bakal dukung kowe. Nek sukses aja lali mulih ning desa. Yo, hati. Kamera rolling. Terus sengaja. Aku bakal bantu kowe, Rin.